Sah Mas Gading sing bajing nonton saking keluarga Pau. Saking keluarga. Nggih. Matur sembah nuwun Mbak Ayu. Matur nuwun. Nggih. Sampun. Sampun. Sampun nggih. Sampun. Nggih. Nyuwun pamit. Nggih. Ajeng ten pundi? Sampun. Ajeng ten mriki. Oh mriki. Nggih. Sampun nggih. Sampun nggih. Sampun, sampun. Pamite ora rampung-rampung iki Iki kebit. njaluk sangu. Ayo Kode iki lho, kode Mas Gading iki lho ditemoni. Oh. Mas Gading, niki mau lagune bajing loncat Mas Gading. Moas. Nggih. Moas. Mas Niki. Gading. Heh. Ah kok rokok to? Ya ora apa-apa engko Ojo, Ding. diculke ning warung. Aja. Heh. Kari sithik. Ketoke mongko rokoke wis kesenengane bojo. Niki, Mbak. Iki glo-glo. Saya amplopan iki. Oh. Terus saya Alhamdulillah. Ha iki amplop. Ya amplop petok ning kok. Iya ta. Kepiye? Wis, gawanan mulih kono. Ikon go mulih. Heeh. Alhamdulillah leneng isine. Waduh. Heeh, isine donga pangestu gek ganan mulih kono. Tiwas bali meneh. Alah. Lah apa to isine donga pangestu? Nggih, matur sembah nuwun. Ya Allah, bojone Kisban. Cilik ya saiki. Cantik. Nggih. Awake wis cilik. Olahraga. Mbok ragati. Oh, elok. Apa yo? Iki hasil sekolah live TikTok iki. Oh, iki direwangi bendina live TikTok. Mula yo aku. Mergane ora dinafkahi. Aku no. Le omong. Waton nyata ta, Mas? Aku lho yo saiki jale-jale live TikTok. Patang jam alhamdulillah itu 0,01 dolar. Ora pedhot gurungku. Itu 0,01 dolar Mas kon iki. Tenan lowong Mas. Sing penting berusaha. Untuk mawar siji terus 1.000 rupiah. Aku seneng ye mawar. Dan saya lha kok ora tambah. 1.000 rupiah. Lowong wis lowong. Bijang nek live TikTok Mas kula. TikToknya jenengan apa Mas? Mengki tak anu tak full. Mboten gadah TikTok. Oh mboten. Mboten. Facebook. Facebook gadah nek Facebook malahan. Napa Mas? Ah mboten ngertos lali. Wah, piye ta iki? Piye ta iki? Facebooke dhewe ora ngerti. Aja-aja ki nomor WA-ne jenengan ki ambak jenengan ki lali. Lali. Duh lah njaluk sapa iki aku? Tekoni jenenge lali ora? Hah? Jenenge lali ora? Jenengmu sapa kon? Oh jelas nek kowe eling to ya. Masa? Sing lali ki ra endi ki mau sapa ki mau. Lali karo omahe ki mau lho sapa? Iki lho glo. Nggih. Semangat Mas Gading, Nggih, sudah semangat. lulus SMKI Nggih. sekarang. Wah, tetap Ampun. berkarya. Nggih, siap. Untuk pedalangan Indonesia. Tepuk tangan. Wah, ngoten berikan semangat ngene iki. Nggih. Iki aku ngene iki muga-muga esuk jawil meneh ngono lho paling ngono. Pasti. Besok nek ra dijawil ya tak jawil. Heeh, tenan pemboten ajeng hitungan Mas kalih jenengan kula. Wis tenan. Ora hitungan aku wis. Tenan, yakin? Mengko hitungan Estu. lek admine mawon. Lek hitungan kali admine mawon. Nggih, pripun iki tasih Ah nggih wonten? niki tesih enten liwung. Liwong. Liwong. Bupras. Nggih, Bupras Ki. bidadari surga. Apa? Bidadari surga. Bidadari surga. Wah, lah niki. Nggih, monggo Bu Bidadari. Nggih, mboten ngasta bonggol gedange sisan monggo. Tinggeng lewong mengke ra butuh capluk-caplukan ngoten. Sepot. Siaga Yetno. Kok ya sing apik. Sameka. Kia. Kita sambut leluhur kita. Wes ya. Apa dhewe mak Aku kok elek ya. Han? Ngene sepote. Kudune ora ngene iki ya Bu, Piye? kudune iki yo paling ora iki apa? Lu sembrono kok iki karo wong sepuh kok ya. Mbah uripku kok mung dadi sembranan. Aku yo wis urip di sembranani leneng kene lenggah kuwi ngerti Kok ora sik- sing didepi godhong gedaglek. Kok sik tak tekon sik lha jenengan di sembranane seneng ora? Ya seneng jan. Lah kene kok Ora. Iki wis nyembranane aku kok. Nonton sing nanani mboten? Sing tenanan nonton mboten? Ora ana kabeh ming arep dienggo ngono. yo hapus-hapus. Weh nek cara basane kene nggo tambul.
Sing seneng karo aku ki mung lelaki hidung belang. Berarti sing serius-serius ki ora enek, Bu. Ya Kaya mesake temen ta ya. Paling lah yo paling ora le tambel karo mambu sawo ngono lho. Lah nek ora ngene ora dokel. Kudu aku lamaran. Anu Mas, boten sak melu ngeten nggih Mas nggih. Wah nggih. Mboten satun mboten angsal mboten ampun ngeten mawon Mas. Ora lek kowe nempel ya oleh kok. Ki putune barang ya ditawani. Ya menggoku ya. Ah nggih. Oh nek tenan ngono ya mangkat Tenan Bu. nggih paribasan. Tenan ya iso malah tak nggo jam. No, tenan Mas, paribasan tuku telo ning pasar Ngaglik. Iki arep tuwa iso nggo kledhek-kledhek tenan Mas lumayan. Ora kok geguyon ya Mas Gading. Guyon. Tas bagus dhewe. Mbok najeng jamu Pak Geter. Wah, aku iki. Ampun Mas Gading. Aku gelut. Aja. Rawani aku. Nggih, pun kersaken lewung Bu. Nggih, dibantu nggih. Waduh, nganti kok Pak Tarno dibantu. Dadi Tarno apa ya. prok. Sapa Pak? Sulap niku pesulap. Sulap, niku. pesulap. Tolong dibantu ya ngoten niku. Tak sulap apa ya namu? Cilik dadi gedhe engko. Ayo Tot, mangkat Tot. Kok ngerti ya? Aku ki ya butuh pesulap e. Kowe ta sing dong lek ning ngendi? Iya. So. Gah. Aku ra gelem. Enggak Bu, mang sulap Bu. Ya gelem kowe karo aku tuwa. Yo. Iya tak golek mambu sawo sik aki mbok menapa engko. Nah ora iso kilap. Dati. Yo ketoke dadi. Ayo. Dadi tulung. Iki dadi kayak goleke bakul. Ayo wis dadi. Goleke bakul wis dadi lur. Ayo Bu Pras, ayo Ayo Mbak Ika. Monggo. Carane ngendhek ngono. Ngono beda-beda ya karo polahmu ya. Ya beda lah padha tenan ora wong nyilih ngendheke. Ning ya oleh ngendhek kok saya ya. Lah pripun? Ya nek wis rampung mandeke. Lah niku rasa dikon genah nek niku. Umum nek pun rampung wong ngecor iki gini rampung ya mandek. Kene kuwi rampung le ngecor ya mandek kapan kae. Oh nika kula pas kesel soalnya. Ayo Gatot nih ngoten niku. Heeh to. Ora tau rampung nek Gatot. Kesel kula niku. Nggih biasane tak anget kita pangan sesuk meneh. Ngopo Parjo? Senengku ngene lho aku ki tukang mancing iki sing nyokot ki kono-kono ngono seneng. Mo, akon-akon kok bayar. Nggih, dirembukan dhewe. Ngene iki Pak Gisman. Aku 250 ngono kuwi to. Ora apa-apa selawe we tak lakoni. Oh ya aja murah-murah lho Bu. Wis ben tuwa ki murah enak. Mekaten mangga pinten jadilan Bapak kaping kalih. Sampun dipun aturaken nggih. Menawi kirang marem benjang Bapak kaping 3 pun lajengaken. Matur nuwun. Ketua jadilan ngono kuwi. Pun niki wis. Ampun, wo niki. Oh ya Niki kene. enten. Napa? Ana nganune to? Ya kene ya. Anune iki apa? Ya nganuku maksudnya. Kene. Piye nganumu piye, Bu? Jatah nganti kok raskin jatah. Oh niki. Oh lho Bu. Aja dicatet ya, Mas. Mboten. Nah piye?
Kok gak ketertarik karo aku kele ngematke. Ora. Aku Go kok niki sik. Tertarik. Aku lek ngematke rada nyolowati. Pandangan iki Pun. kepiye? Iki ku arep serius ora? Ayo Bu, tandangi Ket Bu. momeng. Serius. Ket momeng dinalnulke lah kene. Sampun kok. Meng atong ketok. Niki maksudnya Ngono kok. jadung iki karo mikir. Soal iki. Nggih, sami-sami. Mugi sukses ya. Alhamdulillah. Amin. Malah saking padha karo sing ngrebab. Apa sing Bar dinae rokok kok. Wah, sukses ya, Le. Sing semangat. Wah, Nek ora dinae piye, Mas? gelut e mau. Ngene, elane siji, mbane gelut. Nggih Kakek Mbak Linda saking Singapura matur nuwun mugi-mugi berkah barokah. Sing ora ngekeki ya ora usah didongake ya. Ya sampun. Nuwun Nggih, Mas matur Mas nuwun. Gatot. Ji, sampun. Mbok Bilih menika pamundutan sampun sedaya nggih. Sampun telas. Ji, alhamdulillah menika dulur-dulur mriki nika ngarep-arep pengen mirsani Mas Gading leres nggih. Wah, tenan Mas nika Mas. Wah, nggih. Nggih. Monggo pun lajengaken Oh, pokoke nggih, pelok nggih. isine pelem kula ampun diolol nggih ampun dialem. Raminten ketiban boto ngapunten nek kathah lepat kula. Nggih. Nek mangan pelem ampun dicampur gre nek kirang marem insyaallah kapan-kapan ketemu meneh. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Ika kali Pak Om napa? No. Om mawon nggih. Om mawon, Sing Om. gaul. Penak Om. Nggih. Om. Om ngoten Nggih, mawon. matur sembah nuwun. Wis iki no. Iya, Mak. Kan ngapa awak dhewe? Embuh. Ayo neruske laku. Ha iya. Kae kalau nonton Ledo Budalan kae lho, ndi to, Mak? Kae. Oh iya. Ya gak nyerak rono karo nonton. Ya ayo Mak tak derekke. Saweko risapate Hanata prajurit baris nyawijiku malang kalanging tekad pindha alun samudra katiuping marutawar lawan kuntur ketur wasaweko ya
Waduh. Waduh. Wes. Panalinganiro luacaring ratir enggak jangganiro yen enggak jangganiro dening sang tresna jumena lole blekodhok manyar-manyar Dek Pati. Nggih, kula ndawuh Kakang. Pripun? Kula pun sami budal. Pun sami budal lumarep wonten wana Krendayana. Nggih, sampun. Ampun kuwatir, Kurawa sedaya sampun budal. Oh, nggih, syukur yen ngaten, syukur. Margi niki pancen mundi dawuh anak Prabu Duryudana
supaya ngawat-awati putu kula Lesmana Mandra Kumara anggenipun badhe tapa wonten wana Krendayana nggayuh wahyuning ratu. Nggih. Ning wong tapa niku wong laku prihatin niku kok dadak diawat-awati. Niku jenenge ora laku prihatin lho, Kang. Pun ta. Jenengan mboten sangeyel. Manut mawon, manut. Lesmana nika bocah sing manja. Sing cajeke ora tau prihatin, mula kudu diawat-awati. Yen ana bebaya apa-apa Kurawa supaya padha sabiyantu, pun monggo. Awake dhewe kudu melu ngawat-awati Dik Patih. Oh nggih, pun kula tak manut mawon, monggo diawat-awati Kakang Durna. Nggih, nggih. Gumulung mangrempak Kurata kurareka giri Nananggono gawe gelar Wah ladalah lagi wae mlebu ning alas Krendayana mentang kaya Gandewa ngadeg kaya Andha Sejagi dasar kewara nyoto Kartomarmu. Wah keparat jangkar nungkak krama kowe babamu. Kowe nganti wadya bolos gelar sepapan ora urung mesti bakal mung bebutek banyu bening. Wah gedhe sujanamu Sejagi. Ayo minggiro aja ngalang-alangi. Ngerti ya kowe? Aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anak Lesmana Mandra Kumara nggone tapa ning alas Krendayana kene. Bali yo. Ora gelem bali tak babati wadya balamu. Ngerti aku ning kene uga ngawat-awati angger sombong nggone tapa. Wah, nunggal karep. Mula kowe wae sing sumingkir ngalau. Gelem sumingkiran wis entek budine Setyaki. Babu bawar ngopo. Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singolena Prapting Lalis Kartomarmu.
mantap kowe. Oh. Sian. Oh. Ojo kandhani kok. Wah, oh koto.
Lah kepiye to kae iki? Mundur. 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 Sade kepiye? Kamu curang meloto, curang meloto. Ini bagian foto-foto. Muncul, muncul. Ngaji kali. Waduh. Ngaji kali, ngaji kali. Ngapa tur? Untuk apa ya? Cucu man? Cucu? Melek man? Melek? Anenti? Mika? Kowe mau sing tengen apa sing kiwa? Boyon ngaso seman ora tak rasake. Mengawin maton. Aku yo gel. Gak kaya ngerti aku. Kaya tahu tepung aku. Kaya tahu ngerti. Nah. Piye Mas? Wah. Opo? Ngomong sing cetha. Oleh ya Mbak ya. Celeng. Lapoin. Dek Pate, pripun? Golek napa jenengan? Ayo, pisan-pisan to, Kang. Mbok ampun, Dik. Yen aku kaya cah cilik. Nek weru kaya ngono sapa sing ra gelem dadi cah cilik? Pun, sampun jenengan niku sampun. Pun to. Lajeng niki pripun? Kurawa kalah kabeh lho niki. Pun Dek Patih, sampun. Tak kira kok ora ana gunane ngladeni Setyaki iki. Ibarate ngene ibarate. Mung rebutan kemiri kodhong. Pun. Mang dawuh kalih Kurawa kok nekuk penjalin nyimpang dalan. Oh nggih, Kurawa. Setyaki ora perlu diayoni, prayogane disingkiri wae nyimpang dalan wae.
Ageng Mahasingasamun ngisep sepining Suwana. Nenggih putra nata ing Astina, satriya ing Saruja binangun. Kekasih Raden Lesmana Mandra Kumara. Ya Raden Saroja Kusuma. Kapilaur milar saking praja Manjimana Krendayana. Amangun tapa Kong Semedi sedakep saluku juga. Eling-eling nadyan Raden Lesmana putra Nalendra nanging datanate lampah prihatin. Mila denya mangun tapa kaya datan manteng pangestine. Rana semu ajrih dhateng kawontenaning mono. Sekedap-sekedap pun jaluswa. Sekedap-sekedap ngombe wedang putih sarwi dahar nyamikan. Parandening mangke saged nuwuhaken pangaribawa ingkang wonten ing kayangan Dandang Mangure. Dadak sakala praptaning Sang Pandya Dari Durga dawaning panggoda pangrencana anggugah denya tapa dadi gegragapan Sang Raden Lesmana wau. Mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanin yen tan tulus monggo diaku utama gawe geger ing kayanganku Dandang Mangure. Jebul ana titah ingkang tupa ning Wana Krendayana kene. Ora paling ki wayah ulun Lesmana Mandra Kumara. Woi. Iki ning ngalas kok eneng cewek. Ana wong wadon nek rupane kaya buta. Nek awake kok wow. Kowe sapa? Batu-batu. Kok kaya ngene malah dipadhake apa wae? Lesmana, nadyan kaya ngene ulun iki widodari. Ulun Betari Durga. Oh alah, Pandya Betari Durga to. Nggih maaf boten ngertos, Je. Yen ngaten bekti kula kunjuk Eyang Betari. Ya tak tampa. Tak tampa Lesmana. Banjur ana wigati apa dene jeneng kita tapa ning alas iki? Lesmana, Ger. Eyang Betari. Gandeng kula niki anak ratu kula sesuk bakal dijunjung gumanti ratu ing Astina. Nanging kula kedah tapa riyen kula kedah kadunungan wahyuning ratu. Mula nek sampean pancen dewa sing ampuh kula mang tulungi Eyang. Lah ya Lesmana. Sejatine ulun wis presa apa kang mbok gayo kuwi aja sumelang. Ulun bakal minangkani gayoke wahyuning keprabon. Ning iki ana syarat ning, Ger. Apa sekirane kowe sagol Lesmana? Wonten srananipun menika menapa Eyang Betari?
Seranane ya kuwi raning besok bakal dumadi perang gedhe Baratayuda Jaya Pinangun. Tak gayongke wahyune keprabon nanging besok yen wis dumadi perang Lesmana kudu dadi mangsane para wadya baju barat. Biasaga apa ora? Eyang perang Bratayuda niku tasih dangu. Tur niku ya durung karuan dadi nggih pun. Waton kula esuk kedunungan wahyu keprabon. Kula saguh yen benjang kula dados mangsane baju barat. Sumamu disekseni jagat saisine. Yen pancen mengkono tunggunen sawetara tak munggah ning Kahyangan Suralaya tak gayoke wayu ning keprabon. Nggih matur sembah nuwun Eyang asik banget iki oleh wahyu aku bakal oleh wahyu. Batu-batu jaya. Pamoring sukma sinukmaya winaya sepi sinimpen tolong ing kalbu lae nganti gawe kaget atiku jroning ulun ngambah antariksa sedya saning Kahyangan Suralaya. Lah kok dadi aku kepethuk cahya biru maya-maya mongko cahyane sumunar tejane manter. Nanging eloke kok ora mblerengi, iki wujude apa? Lan yen pancen kowe kita bisa tata jalma, mara gage, kita waleo sewu-sewu. Kalepatan kula diagung pangaksaminipun pukulun Pandya Betari Durga. Lho, kita wis ngerti marang ulun. Nggih. Kula sampun uninga dhateng paduka pukulun sembah pangabekti kula kunjuk. Batu-bat ya. Tak tampa ndadekke bombong ing tias ulun banjur prasaja wae kita kuwi sapa? Nggih, waleh-waleh menapa kula menika utusanipun pukulun Sanghyang Jagat Girinata. Dene kula menika sejatosipun pangejawantahipun Wahyu Cakraningrat kulun. Kita Wahyu Cakraningrat? Nggih. Yen ngono apa bener? Kowe kuwi wahyu ning Kanalendran utawa Wahyu Ratu kasinggihan mekaten. Malah kalenggan menika sampun titi wancinipun kula kedah mandhaping Marcapada. Badhe ngupadi panitisan kula batu-bat ayo iki sing tak goleki.
kan yo jagat tujuh inu. Cakraning rat nganti tak rewangi aku bakal suwaning kayangan. Setya aku mung bakal nyuwun mayu cakraning rat tak suwun supaya gelem ngemongi marang putu Kulesmana. Mula rening nyatane saiki malah ketemu ana kene, kowe manuta. Tak suwun supaya gelem ngemongi marang putu Kulesmana. Pukulun. Nyuwun pangapunten. Paduka menika dewa, mestinipun sampun puna dhateng pernatan. Bilih wahyu tumedhak ing Marcapada menika mboten dipun boyong kalian sinten-sinten. Nanging kula kaparingan purba asisa utawi kamardikan amilih dhateng swarga kula. Momong dhateng jagat dipun titah Marcapada. Monggo menawi sisip lan kesluru anggen kula ngomongi titah, yakti mboten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe mbabar Angkaragung. Nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh saekti bakal ambabar katentremaning Janaluka. Pramila saestu nyuwun pangapunten yen to kula mboten saged minangkani pukulun. Batobat lae. Andar-andar angedungkur kowe ya kakehan gunom sing tanpa guna. Cakraning rat, yen kowe ora gelem ngomongi putu Kulesmana apa kelakon tak rudha paripeksa. Yen kersa Pak Duka mekaten monggo yen saged. Walah tak kelakon tak rudha paripeksa tenan kowe Wahyu. Ya tobat. Sidam ingkang nedeng sedakep saluku juga Mahasing Asamun ngisep-sepining Supana iki putra Ndwarawati Raden Samba Wisnubrata. Raden, yo yen ulun wis padhake nggon kita semedi katon meleng ciptamu muga ngangesti marang apa ingkang kita gayuh. Kang mengkono kaya prayoga banget lamun ulun nedya nodi marang jeneng kita. Ulun nedya njajal ngomongi marang jagat kita, nanging lamun kita wis kadunungan marang ulun banjur watak kita malah anggunggung diri umuk sesongaran ngegongake dupeh dadi putra Nalendra Binathara seneng ndak gunaning liyan kang sarta ngendelake marang kabeh kabisan kita. Ulun bakal uwal saka jagat kita, kang mengkono bakal ulun todi. Kula nedya mapan jagat kita nanging eling-elingan kabeh pitungkasipun ulun ya Ger Samba.
ora tuna nggonku ninggal kasatriyan perang Garuda. Nglakoni topo ana kene lah kok jebul lamat-lamat krungu swara kang dumeling ana ing Karna. Bareng aku yen to iki mau wujuding Wahyu Cakraning Rat nanging wis manjing ana anggaku temah jugar nggonku topo. Walah dalah. Yen ngono wis kasembadan sing dadi sedyaku nggonku kepengin kadunungan wahyuning ratu. Nah, iki bakal pinardawa. Bakal pinardawa kamulyane Samba. Tedhak turasku besok uga bakal dadi ratu ana ing Nuswa Jawa. Bakal saya moncer. Bakal hanjaing bawana uripe Samba. Dasare aku iki wis kadunungan wahyuning ratu, mesti wae aku uga kasinungan kadigdayan linuwih. Dasare aku ki ya bagus. Sapa wae mulat karo Samba mesti bakal padha lirip. Wah, lah iki mengko yen aku bali ana Ndwarawati, mesti bakal padha disubya-subya. Samba wis kedunungan wahyu. Wah, adalah bakal kajen. Lan aku bakal kondang Kajana Priya. Wah. Wah, mati tenan aku. Raden Samba, ulun lagi wae manggon ana ing jagatmu, nanging Samba wis umuk sesongaran. Pertanda Samba ora kuat kadungan Wahyu Cakraning Rat. Ulun uwal saka jagatmu nggih Samba. Sang Wahyu. Wah, mati tenan aku. Duh, Sang Wahyu. Paduka badhe tindak pundi? Paduka kedang ngomong kalian Samba Sang Wahyu.
kayune Purwa sejati Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.